gak ingin ya sesok ketemu Mas Kezban ngono. Wingi wis awalan. Tapi kan gue lewat HP. Mas Kezban. Ketemu, maju. Iya. Pinutu dilamun katututan. Sa ageng ing kahanan kula. Iya. Kok sak kutil kok. Ya rasa tok foto pri masa dadak disepil kok ndak disepil. Sak agenge lepat kula, tembung kula seklimah, lampah kula sak tindak ingkang boten meranani, kula nyuwun pangapunten. Nggih, sih. Jeng Mimin, sih. Semanten ugi kula kathah lepate nyuwun pangapunten. Sami-sami. Ya salaman no. 200. Dentang go dentang. Anakmu jaen. Eh la iki 200 iki. 200. Tenan ra. Nembang loro. Menyang ya le ya. Lepati pian pangapunten ya. Aduh. Kok ra sungkem. Wah, tekan ngomah. Kuwi tekan ngomah tipes kuwi. Tipes. Sak tanganipun sarung kan panjenengan. Ya. Sungkem, Mas Kezban sungkem, sungkem. Sak dimi apa? Pun nggih. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Ora pareng nakal, tambah umur iki santai semeleh. Nakal ding kuwi. Ya nek pengen nakal karo aku tak tempili ra apa-apa. Ya wis ra apa-apa ya. 300. Mosok wong edok bayar. Ya sayang. Perwira kok. Perwira. Tak jupuke dompetmu. Nah, perwira lek. Yo ora bos ayu gleleng. Laris lho Mbak Mimin ki. Laris. Laris sehat terus. Kanggo kowe. Ku dentak. Munda ayu lho. Ora saya kowe, wis. Mboten niki. Wah, bobok. Halah tukon tiris, tukon bobok. Bobok laris. Alami laris. Dentak lho, amanah. Iya. Nuwun nggih. Aja neng kene, Mas. Wis ra apa-apa. Ayo golek nggon sing penak. Jan. Slulupa kono lho. Pinter golek rejeki. Kandhani kok. Ya dipenggake wong iki bermuak diki monggo lantaran. Lantaran. Ning ya anakmu sing nang omahku kae ya sok openi ono. Tak openi gajulane sok. Neng omah ki cemeng ki. Pun nggih, Mbak. Nggih, monggo lenggah Mas. Pun Mas Gadi. Nggih, nggih. Wah, Jan. Nyeneng ke entuk-entukan nih? Gek, Lek. Jari ini Pak Geter ki yuk kata salah roh jenengan ki, Lek. Kok kabeh kok tak lembat ke lho, Pri? Kok maksud ke apa? Mas Solikin ya iya jari. Aku dan Mas Solikin dong kelakon, tak dolan. Bimo rakin ini. Aku ra perlu mempertaruhkan harga diriku. Kok saiki mundak irengke apa nyambi jarengi memengan barang to? Ya ora apa-apa nek sing putri sibuk ra ya wong lanang memeni kumban ya ora masalah ya Mas. Oke, kono gek ngumbahi. Oke, ora kudu ngumbahi ra takeki lho engko. Lengsan yang kemutan lelampahan kang kawuri. Wah, Jan iki cengkoke Jan materi luar biasa toh sak niki. Wah, luar biasa cengkoke kaya pitik ketubruk truk. Biar ada pembeda ngoten lho. Rak nggih mboten napa-napa Pak Gedah. Nek wong ayu iki pomo kuciwa sithik tetep di ngapura nggih. Nek kotok iki ra diapura. Yen nak tresna tulus nadyan nengku bekas yang liwat aku kelingan kupukai biyen tak goleran neng cakak kebak tulisan warna abang tondok bisa
gayange sing liwet aku apa kowe. Lah kowe ning omah nyapu ngepel mbah-mbah masak kono le golek dhuwit sing ngayani kowe. Ning sing meteng ya tetep kono. Wong apa ngene isin kok kono ning njaba aku ning jero kok jitungan kae kok. Lah piye lah dadi anak ya. Ya duh. Semangat ya yuk. Nah. Ya ampun. Sok sing glungang nek dadi ngene aku kok kono ya. Iyalah lelakon dunia, ya nuk bacot ke catatan sajroning catatan luntur saya dan mantap tenan. Yo aku gak iso nek keplaki kaya ngono, garapanmu kaya ngono gak aku takut. Alah. Lah keplakne kaya ngono kok. Aku sing mbayangke iki iso nek dadi nganten polahe kaya ngopo. Menengo. Kok sik kok wong kok sing apa jenenge berandi-andi sing ra anu yo. Lah yo aku mbayangke sing dipaes ki sapa. Yuk semangat ya yuk pokoknya matur nuwun kanca-kanca warga Las luar biasa dan sing ngendangi kok sing anu sing paham telat iki. Masih piye to maksude piye to? Lek paham telat iki. Lek arep dan sing arep paesan sapa? Wis menengo wis. Iki ya nduk nderek memuji kata mugi-mugi apa jenenge joglo mbulak mojo kopi roteh wonten mriki sansaya ngrembaka maju rame banyak pengunjung satemah bisa membuka lapangan kerja yang banyak ya. Mergo wong urip ki nek nuruti kanggo pribadi penyanyipun Pak Basuki karo Mbak Elok ki paribasane oto gek putra siji gek usahane luar biasa nek mung dinggo dhewe turah-turah maturah-turah lho iki sing diarani wong sugih tenanan ki ngene iki lho lek wong sugih tenanan ki lek sing piguna kanggo sak kiwa tengene buka usaha mbok menoh langsung dikeki ya iso ning nek ngono ora ajar prihatin ora mbudidaya ora ikhtiarmu dibukake usaha kanca-kanca tangga teparu sedulur wae makarya ning kene dadi dibukake dalan rezeki ngono lho pagelaran bengi iki diparingi lancar tingkas. Amin. Ketrimo. Sing mirsani ya kuatang aku arep mlebue kok dalan kok angel dilebuani kok dalanku aku ya. Iyalah. Alah. Dalan ngarep omah kan sempit banget to lek kale. Nek ngantek pecah piye? Lho, ngoten niku. Satu kesatuan. Oh, satu kesatuan. Maksudku ngene lho, warga laras ya ngono. Wong-wong Mimin Apri sing wong loro sok nganggo cerah apa meneh piyai kathah mesti kan lebih kompleks lah misalnya ngono iki tetep menyatu tujuan awal kembali bahwa ini adalah keluarga. Dadak kroku ya keluarga. Yo kaprukan pri. Loro lek. Nggih, kepareipun Mbak Limbok dos pundi menika njenengaken marang kono? Niki, nah. Sinten ingkang caturan jumeneng menika? Oh, Mbak Ika, Mbak Ika. Oh, Mbak Ika. Nih, ayo Mbak Ika. Yuk, Mbak Iu. Hey. Gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Ya ampun keringetnya buat dilapis sih kek. Aja ngelapi loh kue, saya ingin nyetrum loh karo ngenean. Masa? Tenan, ini wes jadi banci sejati no berarti. Kok orang banci sejati? Sarep mari kok. Oh sarep mari? Ya bismillah. Alhamdulillah ya Allah. Muga-muga jodoh ya mbak. Amin. Karo sopo. Ya
Iya, salah tingkah. Iya. Lagi main salting. Masih kalau golit malu buju apa mudengnya malu buju. Oh iya, kita tenana nih. Oh, saya cuma pengen terkepang libur kagem Margo. Nah, pamitan ingkang kapiji penyan pau menapa wong ayu? Napa Mas Dalang? Niki nganu request. Request dari Bapak Putra Jikari. Nah, iya. Nggih. Ngersakaken langgame apa mau? Langgam kangene ngati. Kangene ngati. Dibawani sinom. Oke. Okay. Siap. Awakmu rada susut mikir apa to, Nak? Rada susut cilik. Mikir sampean. Kowe iki aja genggem donya iki kenceng-kenceng. Heeh. Nek genggem donya kenceng-kenceng ku nek merucut tak dhewe sing rugi. Aku ora genggem. Santai-santai aja. Bondo digegem aja kenceng-kenceng. Atau nek di pacar ojo dirgem kenceng-kenceng. Di masalah ojo tok pikir kenceng-kenceng. Sesuatu sing memberatkan diselehke alon-alon. Oh, gue main isoh tumoto, tenan percaya lo. Sing isoh nambani kuwi kita sendiri. Oh, tau bener to. Soalnya aku dhewe ngerasa kayak pernah di fase. Pengen ngerti aku nih panggung nangis terus, beler terus. Apri ngantek. Apri ki mau kata-kata ini simpel. Kue jek pengen urep apa ora? Nek urep awake dandani ngono to. Nek jek pengen urep kue dandani awakmu ngono kuwi. Jan kalimatnya ngono kuwi. Nandes ning ternyata. Bener, luar biasa. Ayu-ayu kok emang-emang. Iki aku tak gawe kuru malahan. Saplai dadi rojali kok kuru malah. Iya ben, pangane lemu. Dan ya wis ana sing ngopeni lho, ini kok ya cek kuru. Oh. Sapa? Sapa? Akirangan. Oh biasa bae. Kaya kowe ora ana wae. Lah aku cetho wong aku wis ningkah sego wadang. Apa kowe? Sego pindah sego wadang. Ningkah desa. Gur-gur iki carane apik rum di sertifikate rum duwe ngono iki lho. Ya Allah, derek bingah nggih, Mbak. Nggih, matur nuwun. Wong kondangan desa. Desa tak tututi. Oh ya. Nek abot rekoso-rekoso tenan alung tuku wae nek kepepet mbok es tuku wae malah-malah mikir enteng. Oh tenan kok aku ngene kabotan. Nek tuku nang ndi to? Ya ana nggone tergantung kebutuhan nek sing kecok larang sithik ya untuk perkotaan. Oh perkotaan. Sesuk golek ya. Apa? Si lanang ki apa ya eneng to? Ngawur wae yo. Sok dolan rene, dhewe pri nek awan apa wektu pindhungan dolan rene, nongkrong-nongkrong, ngopi-ngopi, ngeteh-ngeteh, ngejak sedulur, sharing-sharing. Karena tempat itu yang indah itu iso gak kaya dhewe fresh. Ya, betul. Ide-ide baru muncul. Ya. Ayo bawanipun Mbak Ika. Gitu. Sinden ki kandhane nek bladekan ora kumpul bojo mesti suarane wutuh. Malah apik ya. Apik. Iya. Aku dasare laris ora laris ora kumpul bojo ora duwe. Mosok sih. Bunda Mimin. Pripun? Besok nek kesini aku diajak karo Mbak Panut barangnya anu. Mbak Panut. Mbak Apri. Iya, kita kesini. Iya. Kita chat-chat dulu. Iya. Oh, chat-chat. Iki nggo nongkrong ya enak lho, Le. Nongkrong. Mancing iso ora mancing? Mancing perkara. Mancing perkara. Mancing perkara apa mancing bojone wong? Loro-lorone. Ben gayeng kok. Ben gayeng regeng. Hidup biar bervariasi. Hidup itu harus bervariasi. Jangan gak monoton ya. Yes. Nek jalan tol alus terus ya malah ngantuk. Heeh. Udah nek gronjale. Kudu ana gronjale. Aja ngajari elek to. Iki ora ngajari arek ben critake lelakonku. Iki nggo sik odi ya penak. Kok sik odi to pi? Ampun. Sik odi. Cah stres. Ati yo asih. Ati. Wah, elek.
Nek atine wis gegugah, asi engko ya gegugah, liyane asi ya gegugah. Sing penting atine sik. Atine ro gegugah kok njaluk dibukake asi ya engko. Aja, aja. Ketoke pengine saiki lho, Kae. Rapik ngono kuwi. Kok grusa-grusu. Ya nek pengin saiki tak gegugake asine iki. Apa nggo darurat? Nggon aku sik, nggo darurat. Iki asi. Apa asi? Air susu iblis iki. Apri kok. Ngomong kate-kate. Tapi sina wangeng netra iki nandake wong tresno senadyan to mbok elek apa yo ngopo ki tetep neng neng moto ki ketok katon endah katon apik ngono lho. Kumantil kantil. Mbok lagi tangi turu ilere tekan ngendi bloboke sak kenong-kenong ya tetep apik endah. Dengan problematiknya yang ada tetep tresno. Lho paribasan apa jurange dilumpati kok nek tenan ora kowe. Jerune ra tresno ya ngono to. Apa meneh? Nek saiki ketoke wis ora e. Lah piye to, Mbak? Wis gak berlaku. Lah ngapa kok? Wis suwe-suwe ya bosen. Weh curhat karo. Kowe iki nek ngomong kergo, kowe rasah ngomong ndak gawe jogangan bapakmu dhewe menungso kuwi ning ngono iki kok nek tak ateh wasis kok. Yuk. Suwe. Kono ngajak cepet kok kene ngajak suwe. Ya sok suwe, sok cepet. Parjo. Angga. Ngeni. Wong cakepan mbok kok do dicandaki dhewe. Berantane. Lara. Solae pripun kridane iki nek wong senengi kok ngopo ngono. Paman wuya. Nora ono usata. Sing mandi nek urung ketemu iki lho. Wong ki nek lagi jatuh cinta jan. Abot ya. Sugestine tetep ngono, mbok ditambani apa-apa nek urung ketemu wonge. Iya. Lho nek agek ku sak sleraman krungu suarane wah jan. Wah jan. Oke, ki ono WA-an meneh iki. Nggih, diwasri, Dik. Wo, lah kok dihapus karo admine malahan. Min admin. Tas kula. Sik, sik. Lagi mengetik. Wala Kang Mas Manis nyata Kang Kar Yokas Maran. Bapak hujanku, api susah
Ane wis ana meneh iki. Menapa dari Mayor Jenderal Marinir Purnawiran Bambang Sutrisno. Nyun tembang Podang Kuning yang nembang Mbak Apri sawer 500. Matur sembah nyuwun. Pak Bambang. Pak Bambang, Pak Purnawirawan Bambang Sulistyo. Nggih. Nggih. Sutrisno. Sutrisno. Di sembahan nuwun Bapak. Sembahan nuwun Pak Bambang Sutrisno. Saestu ki matur nuwun dumateng Bapak Laksamana Muda TNI Bapak Ken Tri Basuki, dhasen Ibu Francisca Ika Ratnawati, babil khusus Mbak Agnes Elok Kirana Putri. Sampun ngopeni kanca-kanca seniman sedaya, sampun dono rasa saged kanca-kanca saged silaturahmi, mugi mriki ndayani sampun saya ngrembaka kafe menika sansaya maju satemah mempunyai paribasan apa yang untuk daya tarik menjadi salah satu wisata kuliner wonten ing wilayah Bantul, Sleman, Lancak Kewatan Limpun Nji. Apa yang duwe cita-cita pengen buka ngene iki buka-buka kesempatan. Mbak menapa mengke Pak Basuki membuka franchise Mbak menapa? Franchise. Pak aku tak buka ning Klaten. Ketoke lek dipertoyo aku kok priwajahmu tidak meyakinkan. Yang penting itu usaha saya ini nak Instagramable. Instagramable kui ngocang nom-nom gue foto-foto apik. Ini spot-spot fotonya oke banget. Apik-apik banget. Nek bengi ya lampunya oke. Ini nek gue ra cocok ki. Soalnya gue ketok ayu gue nek ngon petengan nih. Apri. Nek ngomong kok matut sembahan gue. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.